Assalamualaikum bolo. Wah, iki lho aku wis berada di JLS aku sing bagian paling kulon meh galek meh arah di Pasir Putih ya bolo. Jadi iki sik masuk Tulungagung ngene iki mang. Jadi iki JLS sing paling kulon dhewe kondisinya seperti ini. Wah, mau panas iki mang bolo. Iki sepurane ya bolo lek angine rotok bahaya terbruduk malahe terus ini pemukimannya dan jalannya ya seperti ini ya bolo. Rumput kiwa tengen, nah subur ngono kuwi. Iki wah dalane po enak iki mah rotok sepi ya. Dadi pas bukan hari libur ya. Jadi kalau bukan hari libur kuwi jalan aksesnya ya enggak begitu rame, tapi lek waktu pas hari libur nah sampean hari Sabtu atau Minggu lewat kene akeh wisatawan bis-bis apa elep sing dari luar kota ya akeh. Jadi lek pas hari biasa atau bukan hari libur kondisi jalan lintas selatan seperti ini longgar jan enak pemandangannya wah jan istimewa pemandangannya yang ono iso resma ketara kok kono pantai-pantai sing endi Klathak. Nah, pantai Klathak ya wis meh ketara kok kene. Dadi iki wis oleh kulone Klathak ya bolo. Oleh kulone pantai Gemah, oleh kulone pantai Klathak. Sing sampean kok arah mriki ku ya lewate ya kene iki, tembusane ya kene iki. Dadi iki mang tak sepilne sing dari arah paling ujung kulon JLS yang dari perbatasan Trenggalek. Jadi ya seperti ini. Iki kafe-kafe wis mulai banyak le daerah kene iki. Nah, ngarep kuwi wis rumah makan, ciri khasnya rumah asap, ikan asap, rumah asap. Ikan asap ya wis akeh iki karo delok pemandangane dari sini. Dadi iki ya wis tempat nggih maem ya bolo. Kayak ngono kayak pemandangane. Ya wis ngono ya bolo, tak lanjut videone nah. Sik kono ku ya enek kaya esian. Wis